Indahnya bulan tak seindah wajahmu manis-manis. Wis meneng oh. Nyanyi-nyanyi baik. Karung-karung ono mulai mau ndak tepak mbek nadai awakmu iki. Oh ini wis dim meneng dim konser bae. Suarane fals. Gak jelas. Mana kok? Urek kok ndak ro atiku roro kaya disambar petir. Yo. Petir. Apa oh jatimu iki? Cintaku ditolak karo Dinda. Yo. Arek endi lu? Rek. Arek kene arek genden. Genden. Oh ya. Arek genden. Ya sabar wis. Oh iya apa? Ndak duwe solusi lah. Solusi. Ya ono jane. Awakmu milih solusi sing apik apa sing elek iki? Ya sing apik. Oh ya. Ya ono sih asline solusine. Mbok iki apa iki tapi aku yo ndak melu ngrasakno iki bro, disalah kuwi kayak solusi iki. Bene hari iki, duwe solusi iki. Tuh kok aku mas, aku sih durung pacaran mas. Ndak duwe ono solusi ngono, ndak masalah percintaan. Oh, ndak duwe. Oh. Ndak duwe kenalan dukun-dukun dah. Aduh, kok main dukun iki? Yo, ono sih aku asline dukun. Anu iku. Babahar iku. Iku murid Mbak Gendeng. Oh iya mas, ampuh kok ya mas, babar iku. Lho, weruh awakmu Aku nang tak babar. weron babar. Ampuh iku. Wah, iku ya apa kon? Anu nih piro? Apa nih? Ngene nih. ngene. Duwe. Ya tenang. Tenang. Tenang wonge dhewe iku tenang kena di lobbying kowe iku. Pokoke wis biasa ae ku nggawa ndok iku, ndok ambek mie ngono ae. Wah, dok tok lah. Ya ndok ambek mie kok ndok tok ya opo sih awakmu iki. Aduh, hari iki galau temenan hari iki. Ndak nyambung hari iki. Ndak, dene foto ta apa tanggal lahir wedoke. Oh, biasa ae lah ngono iku. Dino tanggal lahir, Bro. Tanda foto biasa ae. Ya takon bae wis marine ae kan main babari wis. Yo ojo sik. Oh iya. Aku golek info. Oh iya. Info tanggal lahir Mbak Dinda yo. Iya bener. Lah foto kan akeh sih ya. Iya. Iya. Iya wis. Awakmu saiki golek tanggal lahir siapa iku? Dinda. Iya. Dinda terus engko langsung meluncur wis. Ya engko takoki guys. Iya, Ketemu ning siap. tempat ya. Iya, siap. Ya. Iya wis. Ya wis aku. Ya, Info saya aku. Iya. Tadi Hati. Jaga pikiran bae kon iku. saya kesandung iku. Loh, kan ambil Afika anu apa ngene iki duaan. Enggak bahaya dah. Ya gak lek kan gila lek be aku. Tahun ini cak. Rasanya aku macam kalian kan. Gak kan guyon. Oh iya kan weruh tanggal lahir pakmu. Mana lo? Oh. Ya ndak pengin weruh bae. Bye lek. Duh. Beneran ini doyan duit pisan juga Lepakku cocok lagi. Waduh, kok malah kroso dong Jan. Hara, cari berkan cocok lagi. Kok wis rek suwun. Ya. Cek pun gile. Oh, dapur soal kita nggak beres. Oh, jadi besok enggak ada lagi. Hei, ya apa kabare kancamu sing galau iku? Oh ya apa jadi golek info tanggal lahir jadi. Aduh. Kirane nemu apa ndak di Mas yo golek yo. Bu, dari itu ngono mulai. Aduh. Mbok, Ya, engko wis apa jadi info nih areke. Jadi ngomongnya mau ditelepon nih oleh. Wah, iya. Aku katanya telepon arek-arek ya. Kita telepon nih Paris. Ini nelpon ini. nyetrum hari ini berarti hari ini. Langsung nyetrum hari ini.
Ayo. Halo. Ana ndi kon wis? Ya wis seperti biasa iki aku ambek Fahri iki nang omah iki anu ya ambek ngrasane awakmu iki kok ndak ono kabar iki ono apa iki Oh iya. Iki aku salah info. oleh info ya iya wis ya apa jarine Iya wis ketemu. Mari ini ketemuan ya ning tempat biasa ya. oh ya wis ya iki aku ambek Fahri kon ngomong ambek Fahri ta iki nyai iki lho Fahri Halo. Halo. Ya apa? Ya apa? Awakmu melu apa ndak kon? Asline aku iki nek masalah ngono-ngono rada ndak percaya, Jim. Saking demi awakmu wis gak apa-apa, melu aku wis. Ya wis, mari ketemuan ning tempat biasa ya. Ya. Iya, wis mari wis. Yo. Assalamualaikum. Bio, berarti hari ini temenan hari ini galau temenan hari ini Iya langsung oleh infone. ya iya Sat-set ini. A1 infone ayo wis Ayo, wis, tetep jalan. di sini ya jalan Rono Oh, nah, iya. OTW. Jadi masih dibayar dulu teko ya. Amin. Duitku. Oh iki Dimas iki. Boleh mau. Oh. Ya. Oh iya. Ya ayo wis, kejadian. Betul Halo kan? kon omahe. Pemain siapa iki? Jene. Oh, Mbak- Bapak Harta. Ya weru aku. Ayo wis. Ayo. Ayo tuh ada budal. Ayo ayo. Percuma ayo. Daerah kono mae. Nanti. Kono. Iya, kono ayo. Ayo. Suwe iki gak ono pasien teko iki. Apa dino ya elek iki. Marine koyoke ono pasien. Oh iya. Tenis. Iki pemain Bapak Hari ini gini. Iki nang main. Iya, ini iki. Malah iki. Serem ini rek. Ya ayo mlebu. Ayo, ayo masuk di situ. Duh, aku yang wedi pisan iki yo. Ayo. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mlebu le. Apa orang kono? Mlebu le. Nggih, Pak. Ono akeh. Ono apa? Piye. Rek, salam ngono rek. Ambil. Iya. Kamu nang kene ono perlu apa iki? Iya. Kan go apa iku le? Iki, Pak, ndak ambek mie. Oh alah, kontong mimi. Niki, Pak. Ya, tak terima ya le ya. Nggih. Awakmu iku kok lesu saja iki. Ono urusan apa iki? Aku ditolak Oh, karo arek, Pak. cinta ditolak. Nggih. Sopo le jenenge? Dinda. Dinda. Wis seru hari ini.
Sampean Nggih. dina apa kuwi lahire? Dina Selasa, Pak. Selasa apa iku? Selasa wage. Selasa wage. Sampean njaluk piye le? Sing apik ya, Pak. Oh iya, aku paham maksudmu le. Nggih. Kon niku lak ngomong sing kena. Sing apik-apik opo kon niku? Sing apik piye, Mbah? Le, sing apik piye? Sing langsung kena iku, Pak. Ojo suwe. Tapi iki awakmu wani berkorban le. Sanggup awakmu berkorban. Insyaallah sanggup, Pak. Oke. Paran sanggup awakmu. Ojo ngono. Sanggup. Teges kon yo. Sanggup le? Insyaallah sanggup. Iya. Bagus. Sip. Tapi syaratnya ono syaratnya le. Awakmu kudu nggawa sajadah karo roko warna putih. Siap? Sanggup? Nggih. Rokok tok ambil saja dah, Pak. Ono maneh le siji. Napa? Sampean kuat poso pati geni. 2 dina. Kayak apa, Pak? Pati geni, Pak. Nah, poso ngene le. Sampean poso yo. Sampean iku ndak mangan karo ndak turu. Sanggup? Insyaallah sanggup ya, Pak. Oke. Ayo akoni. Tapi ojo adus karo dolanan HP lo. Waduh, kada atis, Pak. Oh, jerene sanggup. Ayo sing kena ngono iki. Iya, Iki iya. paling ampun Iya, kok. iki iki. Sanggup. Sanggup. Lah awakmu nyekel HP selama 2 hari. Dinda engko rabine karo arek iki. Oh, keri iki, Pak. Iya, makane awakmu ojo go HP yo. Sanggup Awakmu ndak delok HP? Oh, dawet 2 HP berarti, Pak. Sampai Rong 100 dino. yo, 2 dino. Hmm. Ikut jenenge pati geni le. Oh, nggih. Wes engko bengi tak garap. Oke? Nggih. Anu, Mbah. Aku asline ngene-ngene iki rada ndak percaya. Oh, terus? Coba sampean buktiin lagi. Oh, awakmu ndak percaya ya? Iya, aku rada ndak percaya nih ini, Mbah. Tapi awakmu jo kaget ya, Le ya? Iya. Siap. Tak buktiin oleh. Bahwasanya Tole iki gak salah pilih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Wah. Apa le? Apa? Pak, kok iki jebuse, Pak? Iki iki sing kok timku. Mantap. Kok iki sing tak kokon. Takon Tole Dimas. Pamit ya, Pak. Oke. Son le yo. Oke. Yo, hati-hati dalan. Ambu mending. Nggih. Ya ampun ndak campur nih. Yo. Nun. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam warahmatullahi. Aduh. Dim. Oh, wis aja galau tok. Oh, tenang wis. Tak jenenge jodoh kok ndaya nang ngene iki. Ya apa kabare Mbak Bahari ku? Ya, Pak, ngono aku nuruti omongane Bapak sih. Oh, iya wis. Poso pati geni. Iya benar. Soalnya Mbak Bahari ku paling ampun gini. Nggih. Ya. Sik. Poso pati geni ku arakan ndak adus. Karo dolan HP. Ya iya, jadi Bapak. Oh, iya. Mari ini ono wedhus. Sing iku sing TPI ku Heeh. pindah ning kene mari nih kan ndak adus rong dino. Ambune rek. Oh, kon iki ngawur dan bicara wedhus dadian. Ya kan ambune. Iki story-ne sapa iki? Babar. Babar nge status iku. Ya. Dilan, Wow. kok iso Dinda? Iki jenenge Dinda iki, Dim. Babar kawan ambek. Sik, aku udah 2 HP, Bapak. Oh, iya. Kok kawin ambek awakmu kok. Enggak, temenan iki. Dilon. Iki penting iki, Dilon. Dilon iki. Ya apa? Babar kawin Babar karo- baik. Waduh, Dinda. Kok kawin mbek Dinda iki. Apa Apa iki? kon? Mangan yo endok tekan aku paling endok iku gawe mas kawin ambek emi ku. Ambek njalo iku maneh. Sajadah Kudu ambek gawe iku. barang anu. Oh iya, Bang. Iya, mau kena Iki iku. gara-gara awakmu asine. Ayo Bang, aku gawe Bapak. Ayo. Ayo. Iya korbanku sing wingi yo.
Padahal lu kate rapi ambek aku saiki pisan. Paling golek aku iku arek. Oh, sih. Modalnya ngono. Iku Mbak Bahar paling ampun kene iku. Ya mesti aku. Oh, niki. Oh,